ini sejarah. Melesak sepedanipun bahwa kalau asal dipun timbali wonten ing Jambi, kadang-kadang kalau mandi Transmigran Temanggung, wonten ing Pamenang, wonten Sarolangun, wonten ing Blok, wonten ing Budi Merangin, kata yang tembara, kata tembara. Nalika kula ngaos wonten ing Tanjung Jabung Barat, menika wonten komunitas tiang-tiang Banjar ingkang boten saged basa Jawa. Lah kula maos singgir basa Jawa, padang wulan, ibu-ibu do protes, tolong di Indonesia kan kula judeng lho. Mungkin nak muni padang wulan kenging Indonesia. Akhir pun kula damel mendadak saged padang bulan berbahasa Indonesia. Terang bulan, terang bagikan siang. Oh sang bulan, melambai-lambai. Monggo mengingatkan, monggo jangan tidur sore. Sini tak kabari untuk menghadap nanti sore. Sini tak kabari untuk menghadap nanti sore. Monggo terang bulan terus kok terang nih berbahasa Indonesia yang baik terus. Malah bu, sinaran kula kadang-kadang dipun undang naos wonten luar negeri. Kula kadang-kadang dumugi Joko, dumugi Selangor. Kepengker kula gedhang ngaji wonten Hong Kong. Dumugi Makau, pusat kota judi. Dumugi Guangzhou RRT. Kula naos wonten mereka maos padang bulan basa Jawi wonten ing komplen tolong di Inggriskan, kula judek padha. Untungipun kula ngejak anak kula setri dan saged bahasa Inggris. Kula kan mucal kula, kula njaluk marang anak kula, tolong di Inggriskan. Saged kula berkah pentung panjenengan. Padang bulan berbahasa Inggris ngirengaken jabi. The moonlight is shining light the afternoon. Gak sarang. The moonlight is waving for calling. Remember this, don't sleep in the evening. Come here, I will tell you to appear in the evening. Come here, I will tell you. Monggo sarang to appear in. Tapi jangan cuma berhenti pandai berbahasa Inggris saja. Ada bahasa yang harus lebih kita cintai. Ini menikah bahasa Arab. Kenapa? Bahasa Nabi, bahasa Quran, bahasa surga. Mula-mula nggih saged padang bulan berbahasa Arab. Do'ul Badri, Do'ul Badri, Do'ul Nahar. Monggo sareng. Wal Badru yu nati ilaina yudakiru al lanar kut aisyia ta'al ilaina lil irtiha li aisyia ta'al ilaina lil irtiha li aisyia. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi
fi ilmilah isolatan ta'imatan bidawami mulkillahi solatan ta'imatan bidawami mulkillahi. Bila nomor sewu mijerek sejarah ingkang pertama-tama mengerti lahiripun Nabi secara pribadi Kanjeng Nabi piyambak. Kanjeng Nabi saben-saben dinten Senin nindakaken siyam. Wonten ingkang matur, Nabi, panjenengan menawi Senin kok siyam napa sebabipun? Nabi jawab, sebabe Senin kuwi kelahiranku. Namo wonten Nabi. Hadisnya sangat jelas. Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an shaumi yaumil Islam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihi bulittu, rawahu Muslim. Terus Nabi saben-saben dinten Senin nindakaken siang. Alasanipun mengerti dinten lahiripun Nabi piyambak. Menika maknanipun pengetan dinten kelahiran minangka tindak lampahipun Kanjeng. Cara Arabipun sunnah. Lah menawi menika tindak lampahipun Nabi lak kula njenengan gadah kewajiban. Minimal secara moral muri-uri degesan peringatan dinten kelahiran. Lahiripun sinten? Sinten mawon. Panjenengan mengerti lahiripun njenengan piyambak kenging. Lahiripun tiyang sepah panjenengan kenging. Lahiripun putra panjenengan kenging, lahiripun mantu panjenengan kenging, lahiripun tonggo panjenengan kenging, lahiripun juragan panjenengan kenging. Upami badhe mengerti lahiripun kula wonten kenging kok. Kapan menipun mengerti seminggu sepisan kados kanjeng Nabi kenging? Utahe menawi kawraten nggih 8 dinten sepisan. Lahiripun Senin pon, saben Senin pon dipunpengeti mawi siang. Paling boten setahun sepisan. Upami mawi siang kawraten nggih mawi maos lawat kene. Upami lahiripun Selasa kliwon Pak jenengan ben Selasa kliwon dipunpengeti maos lawat mariyah kaping 2000 dihupami kuatir meniren petanggulah meniren ini buatan air onten peringatan kelahiran ingkeng buatan Nabi meniren Nabi napa bakti sosial gampir bu dengan lahiripun Rebu Wage ben Rebu Wage dipun pengerti nyapulah kari tonggo kari griyo kan peduli namanya. Terus gak teno tombo, jika teno dini gusti, itu pasti. Pak Kiai ini kula koyo kuli, napa wonten peringatan kelahiran ingin kados juragan, wonten. Mami napa arto ngetemau, dan napa sodako. Contohnya pun gampil, jenengan lahiripun Kemis Kliwon, ben Kemis Kliwon, jenengan pengerti mami sodako. Medal ke griyo, kasto arto gangsaruan apa pitung lembar apa 11 lembar langsung nanti yang melampak dengan celuk kan rene ono po iki Kemis Kliwon wetonku nyong gue kue 5000 betul lho saya betul saya tak nopo lakoni sederhana wonten yang tangkel Pak Yai upami pengetan kelahiran Nabi Arthur Kolobau kagem masjid utai langgar utai madrasah dalam pondok terus putih langkung sae leres walhasil peringatan hari kelahiran bisa untuk sarana pencarian dana ampun kados dongeng jaman riyin wonten tiyang kados dana boten pikantuk-pikantuk akhiripun namung tembangan ya dana-dana ora rampung-rampung. Ya dana, sakallah, rodotan.
fal khilan monggo sholatullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah wong tuwa rumangsa lega yen putrane gampang ditoto wong tuwa rumangsa lega yen putrane padha temoto sholatullah salamullah ala rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ingkang angka kalih ingkang pertama-tama mengeti lahiripun Nabi berbentuk pengajian umum kados dalu menika pertama-tama seorang raja ingkang asmanipun Mudhofaruddin bin Zainuddin ingkang misuwur kanthi asma Sultan Mudhofar Shah saking Irbil. Ini sejarah Sultan Mudhofar Shah. Nuwun sewu dipun tirakaken dumugi kata-kata sah jenengan ingkang seru. Kula dongaaken sak wanci-wanci gadah utang inggih benerkan sah. Sultan Mudhofar Shah. Kula gadah pengalaman Bu, kula gadah donga supados saged damel nyarutan. Lu penting. Terus tata lahir nyambut damel tata batin donga. Soalipun kula njenengan menika menawi boten pun suruh mawi donga gadah watek kula njenengan gampang-gampang angel. Tegese gampang utang angel nyaur lho. Tuh, ini bener-bener. Bila nuwun sewu yang ngasih pulpen kare kertas monggo dipun catet niki donga nyarutan. Monggo saking bapak kula almarhum rumiyin bapak kula pun sedo kula gadah utang kathah. Utangi kula sanes utang bapak kula. Lajeng kula mbikak kitab tilaranipun bapak kula wonten selatan. Yen pinuju duwe utang ben bisa nyaur iki dongane. Kula digayeni iki lho. Samun siap pulpen kali kertas utawi HP gambar ngerekam sakit dulu monggo dipun tirakaken ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kabiru antalladhi layak tadil wasifuna liwasfi adomatihi namo matan mawon niku dene pun paos oleh saged badhe salat ping 7 syukur pinuju longgar dalu pun paos ping 313 wonten ing tanglet Pak Kiai janipun nggenipun maos ping pinten kula jawab delok-delok utange terus utangnya akeh lima juta akeh utangnya sidik lima juta sidik masa njupuk duit nang mandiri 600 juta lima juta pek telu yura bener ono rego ono ru jerbasuki mawa dalam bahasa pesantren dikatakan ziyadatul bina tadullu ala ziyadatil makna bahasa pesantren mila porawuh Sultan Mudhofar Shah saking Irbili. Napa sebabipun Sultan Mudhofar Shah ngawontenaken pengetan muru